Iku kasing penger. Hasilnya ya ini dulurku. Beli roti. Beli roti buat dimakan nanti dulur. Keseruan mencari umpan dulur. Cacing lur merah. Bang, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Buah buyut. Mancing. Lon rip langsung plung tas. Cara kuat sajok iki. Tes-tesan tebok. Le nyuting niki piye, Ndut? Golek winih Nila iki lho. Khusus mancing wak cilik sing gedhe moh. Soalnya nggak wine, paten, nyari burung umpannya utuh terus di, iki lolor, lon, mancing Nila gede, cilik, Arab. Trek 2 lur. Hari belum. Wah, ini moro-moro yang ini di. Wah, tak kena biji. Loji, kena tenan loji. Naji, colong naji. Iya. Kayak wine sih lur. Seruan kayak wine. Wah, lah iki loji carane mancing iki. Dobel setrek. Wah, piye iki wong? Piye iki lho? Lek wineh ngene diluke. Kol. Labon lho 6. Kowe opo to? Ya nek ngono setrek lho iki buat wineh barusan kebanjiran nih. Anu rawanya. Bak adae. Nawar wiji. Bikin ini dulu. Terus gabung Lama. Pangen kono. Kuwi jauh jagung, Bang. Oh. Kan kono ngono. Duduk. Kono kok kaya untuk dipakan tikus kok. Ramban kono kok bener kono iki. Sesuatu jagung.
hampir mateng, lumayan mateng, bekas jagung. Ayo Dut, dombo babon, Dol. Mati kok Dol. Kayak gini nih, nggak melebu nomor. Titan kimpule di Dol. Nggak tek layak. Mulai titan kimpul. Iki ke babon. Wes sing tukang anu Rol. Lewine. Ora keneng. Werong. Dijam kulon. Kulon dijam keseruane. Ayo, bungkas kok. Ayo Le. Iya. Aduh. Ngamuk. Iki babon Dol, tenan to. Mbok cilike babon iki lho. Jadi pajat mati kok. Wih, kenaikan mau jatuh iki mau bedo sih. Bedo. Padha menang. Padha menang iki. Wah, yang panen tak eneh. Sakne meneh. Kita metu kok. Poneh Pak. Ini mau kena cacing, kena anu kena cacingnya molor. Wah, anter namanya Brek. Nah, ini rasanya mana-mana. Iya. Yo, Lose.Kalau. Wah, iki nek kudu trek nek mau. Ruwet iki. Nang benak. Kerem bondole banter tenan yo.
urip meneh. Enggak mancep pancing. Ora wis ra goleki. Rada mesah. Sak gelem slep. Yo mati kan dilek kok. Nek aku banting gondol takar. Nek aku gede. Oh, saya ora. Nek mulai ra karo-karuan gede emang. Jangan mengar ganti cacingnya. Sing jelas nyolot. Cuwilik tak tarik pucuke. Mesakne. Ono ora ada ngono. Delon iki, Dul. Kayak plung tas iki, Dul. Timbone ya. Wah, suntang kek bak. Delon iki, Dul. Karek mili. Seranek lerene iki. Sing urip berdidik ya. Ndut. Suren-suren ranek lerene iki, Ndut. Padha karo nyiruk kok iki mancinge. Jeroan Din. Din. Loh, ora kenane. Wah, iki pancing loro mosok ngeneki kabeh. Hah? Hai iki lho. Duh. Bus. Wah, teplek. Ji nek muji. Loro. Nek hari iki bingung ndi genmu terus apa nganu kono? Cedeng ri. Tak ingu gak cedeng. Lha iku kok sing klenger pisan, Lur. Duwe wineh ya iki. Wih, sing gede-gede malah mati. Hasilnya ya ini, Dulurku. Hasilnya yang mancing tadi. Ini buat belumbang sendiri, ini Nila. Buat hiburan di rumah. Ini, Dulur. Ini nila, asli nila ini, dimakani daun pepaya. Banyak itu, Lur.